Kalau sing saya maring Allah, sumendero lendekan maring Allah sing tenanan, ora sah toleh-toleh, nek wis ketemu keyakinanmu, ora sah mamang, nek wis ketemu ilmune, ora sah kujag-gajeg meneh ing dalem melampahi ibadah. Wis ora sah dadak sharing-sharing sing angel-angel, keranten niki zaman akhir. Zaman sing ala akeh maksiat, zaman akhir zaman sing wis akeh fitnah. Mula sing wis sadar rahmati Allah kok wis kantil ning awake, ayo digondeli sing kenanan, aja ngantek ujul. Apa rahmat sing wis kantil nyatane aku mendina iso eling Allah, aku mendina iso dilakokke salat, aku mendina wis iso nglakoni sedekah jariyah, aku mendina wis iso melu ngaji, niki namine rahmat ya Allah. Nek pun merasa sakit mekaten aja ngantek ujul. Sinaosa sandang pangane angel, golek rezeki tambah angel, ora sah gelo. Sak angel-angele duit, sak angel-angele dunya niku ana batese. Ning anggonipun nikmati rahmat ora ana entake sampai mungkin sampai iso tekan akhirat. Ngoten nggih. Dadi niki kula terangake melanjutkan aku bahing kang kala wingi insyaallah pun zaman akhir wis ora sah dadak kakean apa carane kuwi ngrungokke omongane wong sing ora cocok, ora seneng. Pokoke bener ora bener kowe duwe keyakinan sokeh batal kae Allah, ngoten nggih. Dadi sing nampa aku, sing nolak aku hanya Allah. Niku mang duwe keyakinan ngono gen ora gampang putus asa sampeyan. Paham? Wingi tekan titik nomor pira? Titik 3. Titik 3 bacaannya apa ini? Di dalam dada bersembunyi ada kampung para nafsu. Mereka berkumpul dan bersekongkol dalam sebuah pekerjaan. Sinten to sakjane sing hidup di dalam dada ini. Jadi jenengan iki bahasane ben tambah gamblang. Ane nafsi niku ibarate fata morgana. Nek ora ana, ning lamun ana ora cetha kaya barang liya-liyane. Ngoten nggih. Lah sakniki kula panjenengan tujuane bedah diri dalam pengetahuan jasmani wa rohani dan ani nafsi menika gawe nyadarake uripe. Jadi niki termasuk ilmu sing lembut. Niku angel di jelas-jelaske ning Allah ngai alam misal. Jadi awakmu niku duwe alam sak kasar, alam sing cetha jenenge badan, ya duwe alam sing lembut. Lembute niku urut saka kericak sampai tekane pasir, sampai tekane wedi, sampai tekane latri, ya. Tambah lembut meneh apa paling lembut iki? Bledug. Nah, lembut meneh. Bolotmu ora. Dadi menungso niku nek diurutake saka kasar sampai lembut duwe kabeh. Wa jisem jirem jawar arep. Jadi sadar lek kowe wingi tak critake ning gone awal niku nek kowe iki tak upamaake pakanan supaya sing ngroyok kowe akeh, sing seneng mbek kowe akeh rebutan. Niku yo enakno tenan awakmu kuwi. Aku kita urung Bang, ben ra ngantuk ya. Kalau ben riyak iso mlayu ngono ya. Iki riyak iki sadar saiki yo Bang. Iki nek tak antem iki engko enak iki ngono, tak antem kowe ngono.
Dadi tukule anggere ngaji. Mbengi ora apa-apa. Iso ngomong. Gemeh ngaji teko. Wis sak apa wis. Ning aku wis ngerti kowe. Kowe kuwi tahu tuku gorengan, Bang. Ibu-ibu terutama. Ngene langsung apa ndetak di pula wale. Bedane iki apa susane iki? Bedane apa? Gede. Iya masyaallah. Gue nek kecekel rasane padha apa ora sing penting. Tapi mengko sakwise kowe lunga, ana sing teko meneh, ngolang-alik meneh apa ora? Terus yang terakhir ya ora iso ngolang-alik. Kuwi malah entuk paling enak kuwi. Lho kok paling enak? Mungkin paling cilik era, tapi paling enak. Mergo kringete wong akeh wis dadi vitamin. Awakmu kuwi gen malaikat seneng mbek kowe, gen milih mbek kowe. Para amal gen ngoyak kowe, sawaban gen ngoyak kowe. Dadi digawe sing lezat makananmu iki. Sampai-sampai kok awas seneng mbek kowe. Wong kowe iki dagangan. Kowe aku iki dagangan. Dong mboten. Nek rak dipilih ora sing luku ya dadine ora payu. Paham nggih? Lah kira-kira sing dipilih ning gorenganmu enak sing nomor 1 apa enak sing keri? Barange. Sangat. Barange. Pamane bakwan iki 101. Wis dipilahi wong kok ngarep garek sing terakhir garek. Kowe enak sing ngarep apa enak sing keri? Bakwane. Tapi sing keri payu apa ora? Ya enak kabeh. Cuman iki entake wis ning ngarep mau, iki ning keri. Niku gambaran kula panjenengan. Dadi menungso sampeyan dikirim ngalam mahsan niku wonten niku. Kadang-kadang tekan giringane, tekan gone kuwi urung ngantek diurusi, dhek lara weteng ngono ya. Muntus kok barisan. Ngono apa? Iya. Kuwi ning donya, tapi kono ora ono wis berek terus. Lah iki manfaate kowe ngertine kenal lo. Mula cara Jawa ki nek tak rasake karo ilmu sing tak ulang kene ya jane akeh benere. Ning karena Jawa niku ora nggunakake dalil Arab. Jadi terus wong do nyerang enggak bener. Tapi aku maklum niku jane umpamane niki tanah ajam kok. Kira. Lah ning kula belajari yo ajam yo belajari Arab, akhirnya kula maklum. Ora gampang nyalahke. Terus dulu papak lima panjur iki pernah maknane yo. Lah niki kula ceritake di dalam dada ada bersembunyi kampung para nafsu. Nek bahasane awake disebut apa mau? Kelompok anin nafsi, eling-eling. Lah, mereka berkumpul dan bersekongkol. Kowe iso ngrasake para anak awakmu ki dadi panggonane dekne. Dalam keadaan apa kamu bisa merasakan? Menghadapi sesuatu contoh. Sadar dan dulu sadar. Tapi pengen nonton lagi mestinya ada senolak. Ayo, pinter. Berarti mulai dong iki. Ya dadi gujag-gajegmu kan ngono. Biasane nafsu bangsa syar karo nafsu bangsa khair. Nek bangsa syar kuwi melune nyun sewu nek tabiat hewan, nek bangsa khair melune tabiat malaikat. Mula matbu'nya itu tidak sama. Nonton, jadi begitu kok ora iso nekan kowe tentang kemaksiatan dalam tubuhmu, berarti dia menguasai tubuhmu, ya kowe ora iso apik mbon uripmu. Nek didamel adil pripun sing syar 50, sing khair 50. Kuwi ijek gujag-gajeg. Ijek menang eleke niku. Ya minimal dibedake sithik ra apa-apa. Sing khair 55, sing syar 45. Lah kuwi cek ana ayeme. Wong terang ini meh mangkat ngaji digondeli apa meneh udan.
Ngandel mboten. Berarti sampean mung sadar sane ane nafsu ning badanmu ono. Ketok mboten. Carane ngatasi. Teriak-teriak. Anak ketok jenggereng nek ngatasi gampang cekel cek. Lungguhke bisa sampe melu-melu. Ngono lha nek ora ketok kene ngatasi piye? Teriak-teriak. Teriak. Teriak tapi teriak. Lah jenenge jihadun nafsi ngene iki carane ngatasi. Merangi hawa nafsunya sendiri dengan cara oh iki kok tak ajak apik kok angel. Lah kowe di cekel wae, karena dicekel ora iso ana ndhire ya carane nyekel pripun carane. Ya niku enten nggih, enten sebagian tiang-tiang sing ahli tirakat niku bisa menjumpai mereka. Namun memang tidak semua lulus. Ning ya ana neh gurung sampai dijumpai yang aslinya, tapi dia hanya halusinasi. Karena sering nonton film horor. Oh nek jin yo ngene, nek jin ngene ngono kuwi halusinasi. Aja cepet diputus nggih. Aja cepet diputus nek itu benar. Nah, jadi mulai membedah bab halusinasi atau bab ane nafsi niki ora gampang. Mulane ayat loro iki surat loro iki diapalke tenan, lek meh turu gunakno tenan, lek meh lunga gunakno tenan. Diwaca bareng-bareng surate wis hafal kabeh. Insyaallah mujarrabah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri hamasati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Pun iman sing kaya ngene iki iman sing ora ngapusi. Dadi nek wis iman kali Allah, iman kali kalimat-kalimate Allah, sampeyan insyaallah nyaman tenan. Dadi ayat iki engko wacana alon-alon isine gaib kabeh niku. Qul a'udzu birabbil falaq. Kula nyuwun pangreksanipun Allah, kula berlindung kepada Allah. Nggih, saking perkara-perkara sing ora iso tak jangkau. Qul a'udzu birabbil falaq. Dadi Allah niku mengirani kabeh kahanan. Kun hi kun wilayah, kun hidayah, kun fayakun. Nika. Iki pun gaib kabeh. Min syarri ma khalaq, akeh goibe nggih ya. Nah, jadi Allah nggawe ciptaan-ciptaan sing warna-warna ya didasarkan hanya dua memang khairi wa syarri. Khairi wa syarri. Nah, terus wa min syarri ghasikin apa maknane? Nah, gaib pernah niku. Dadi bengi jebul wilayahe makhluk sing do seneng gremet niku bengi niku. Mula nek ora ana kepentingan aja ngliur nek bengi ya. Ya sak bengi-bengine misalkan bar jam 10 wis balik ning omah ngono ya. Aja keluyuran. Memang bengi niku mun alami niku. Niki men mlebu ning Al-Qur'an soal. Sampai kowe kon berlindung maring Allah mergo saking bahayane. Allah kan mesake mbek kowe, sayang mbek kowe. Ya. Wa min syarri nafasati. Ning kono bengi kuwi gawe alame wong sing seneng nyun sewu. Sing dorak ngaji syariat. Mana wis kira-kira ngaji ning kene muga-muga ora ning gone takkit nggih.
ora bingungake. Tapi umum niki. Karena mereka bersembunyi di dalam tubuh kita. Mereka hidup berkelompok, bersekongkol dengan kebutuhannya. Sementara kita, sebutkan. Kita itu kan berarti lebih dari satu loh. Ya ono badanmu, ya ono batinmu, ya ani nafsi masih ikut, ya ono ruhmu, itu kita. Lah, tapi kita di sini karena ini akan berlawanan dengan ani nafsi. Kita di sini membela siapa berarti? Membela rohani. Nek wingi kan ono jisem ono jirem. Nek deke loro dedeke siji dadi napa? Jasmani, maknane jamak toh, jasmani. Nek ijen-ijen kan mau terpisah ono loro, jisem jirem. Ngira dadi siji dadi jasmani. Jamak atau kumpul. Roh yang ngono, rohun siji. Nek dadi rohani dadi pira? Ya jamak ya. Nah, dari tasniah, jadi sifatnya itu kita sekarang sadar. Yang paling berat musuh kata Rasulullah setelah perang Badar itu musuh dengan hawa nafsu ya ini ternyata. Sakwise perang Badar ki ana perang sing luwih abot neh jenenge perang apa? Iki berarti saiki nek mbok kuliah, ini mbok sinaone ya kowe ra iso menang sampai mati rata-rata umumnya umat Islam niku ini saya tersesat Bu. Kira Kanjeng Nabi ngandhakake sak temene. Nek perang fisik ngene iki kaya iki ya ora bahaya, hormati apa urip ngono tok. Waktunya dengan singkat, tapi nek perang hawa nafsu. Dan nafsu di dalam perumpamaan alam misal itu tak upamakan nafsu itu benalu. Kowe ngerti wae ditumpangi benalu. Lah niku benalu niku nafsu. Ora anggota, ora golek ning melu mangan parek. Sing golek sapa? Ya sing tengloki. Iki mulo ning kene iki titik 3, 4, 5 niki satu ulasan nggih. Tapi iki mung tak rungokake 1, 2 orang kok wis iso nerangke berarti tak manani kasil ngono wae wis ya ta. Dong ora. Nah. Terus ani nafsi, ini tak terangke ani nafsu dalam tubuh kita seperti apa contohnya? Suara. Wong ngomong iki termasuk badan ani nafsi. Apa meneh kancane swara? Oh nuntut. Nuntut iki swara ora. Ora kok dibahas, tak bahas niku. Wong kuwi isine awakmu. Terus ngopo meneh? Kuatah kan? Nah, jadi sebenarnya kalau kita rinci secara keseluruhan ilmu niki mau disebut fardu, disebut wajib. Niku karena gawe nyadarkan diri. Nah, cuman kula niki rada kangelan nek ajeng nuntun sampean piye carane ngalahke hawa nafsu. Mergo niki mboten saged di teorikan. Kira nek Mbah Yai wis ngae lampu ijo kan memahami 3 robe apa kuwi? Matane karepe jasmani, matane karepe nafsu, matane karepe nyawa. Kira niku. Tapi begitu kita melihat ulasan yang disampaikan masyarakat umum, menungso ku indi jasmaniyah, yo ndi rohaniyah. Ya, nek jasmani tok ki maknane loro, nek rohani maknane loro. Ning ditambah kalimat burine iki akeh jebule. Jasmani ya rohaniyah dadi akeh. Karena kalimatnya dipongso.
bangsa jasmani, bangsa rohani. Lah kuwi bedah niku mawon. Niku nek diurutake agama kabeh ilmu njaluk disikke, kabeh ilmu njaluk disinaoni. Pancen kowe ora sempat golek duit tak kandhani. Iya lho. Sing tilawah yo mending ngono tajwide aku disikke gen macamu apik. Gen ra entuk walat. Sing nahwu sorof yo ngono, aku dhisikno. Gen apik bacaanmu, gen ngerti kalimat. Ku sing fikih yo ngono, aku dhisikno gen ngerti hukum. Gen ngerti aturan. Kabeh njaluk dhisik. Sing masih sinau blenger. Lah saiki dijiko sing kanggone wong awam mawon yen kula pangen wong awam lah. Iki dikumpulke bahasa awam niki. Wong sampean mbek kula niku ora kenal apa jenenge agama. Awal-awal iki ya wong ucul. Lah kok saiki kok seneng agama. Tapi ya aku ora putus asa. Ya alhamdulillah terus diparingi cara kaya apa ke mau wong mlaku ning dalanmu ana dalan dalan umum sing akeh pangijune akeh wong nyabrang akeh wong sepeda ana dalan alteri ana dalan tol ya dan lain-lain. Kita baik oh ya bener ya. Jadi pada waktu Yayasan Wan mulang kula disebutake nggawa laduni niku saiki iso tak udari. Mone kula nggih mboten wani ngomong. Lah berhubung iki kok dituntut sampeyan kepengin iso do duwe kemakmuran ya akhirnya aku disyuting. Ya Allah. Jadi aku ora disyuting jenenge cuma gawe sego sak bungkus piro. Aku iso ngandani urip ning berhubung sampean iso makmur. Muga-muga iso makmur ya. Terus nek pamane awak nuruti kowe iso makmur ki meh ngopo nek dimakmurke? Tambah seneng agama. Toh karena awake dhewe kan duwe planning ke depan apa? Misinya kita apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Lah niku mun cetha kowe punya harapan agar umat Islam yang akhir zaman ini terutama orang-orang yatim dipedulikan, dengan rezeki sampeyan dibagikan, orang-orang miskin digoleki, ditulungi, sing ora ngerti agama dituntun, sing sabar, niki misi kita. Ternyata punya pikiran apik kaya ngono, ora duwe sangu. Sangu ki ana loro to? Apa? Bondo mbek ilmu. Nah. Lagi digoleki bareng-bareng, Pun. Paham nggih? Lah kalau terus dengan adanya halal bihalal kemarin kok muncul ngetes sendiri, insya Allah Pun. Nggih. Tapi ya harus dukungan sampean kabeh, ngono ya. Kamu jadi aku krungu kon Joko kok makmun muni wis entuk 300 kok ilang ngono iki kira-kira. Saking pintere apa saking ambisine. Lah wong wis nyekrep siji kok di ayo malah error. Tapi saking senenge ta kuwi. Ning aja gelo sing uculmu ya. Memang ge ilmu kan. Aja terus gelo diseneni aja. Gawe meneh ngono ya. Ngono wae lah. Ya aku ya ora ngerti ngono, ora ngerti go. Ning kok kemakmuran aja ngantek iki kesempatan iki wong memang zaman akhir pasare ngono ya melu mlebu pasar aku. Aku kepepet mlebu pasar iki. Ning muga-muga ora kesengsem karo barang liyane lah. Ya mau saka omahmu ni, meh tuku, aku meh ning pasar meh tuku.
Wis meh tuku minyak goreng ngono. Angkat. Jebule ora njujuk ning ngene wilayah minyak. Lah aku mlaku di Cimubung ya kecandra ana klambi, ana didelok-delok kabeh kan. Ana ngono lho kadang-kadang ya. Wah. Ana soto enak, ana dawet cendol. Ya berarti Kesesep. ya kesem-sem. Jadi aku iki yo piye ya namanya orang ki dunia akhirat. Oh, iki gambar ya. Gambaran. Kita upamake. Nah, kita upamake dunia. Ya. Dunia ning isor. Ya. Kita makin dunia iki akhirat. Ya akhirat ki dunia. Lagi kowe mlaku kok kene dul. Iki kowe iki mlaku. Kowe mlaku. Dong. Iya. Iki donya ning kene donya iki jembatan atau mungkin medan yang dimana kamu di sini diobjekkan untuk mencari kebutuhanmu dewi. Ning hasilnya saka donya iki harus dibagi dua dengan ini. Dong. Sing ngono ora apa-apa ya ngrungokke kowe ya. Mengko ning gambar bro. Dadi nggo tamu ning kene iki to, Kang. Gawe nyukupi iki. Ning ternyata iki sing mbok golek iki ana batese, Kang. Jaswadi umur 100 tahun. Berarti 100 tahun iki mandek grek. Ternyata Jaswadi sangune sing kok kene mau iki mau genyalangi sing kene iki dileboni terus. Terus dhek mandek ning kene iki renene Jaswadi iki iso numpak sih ya. Maksud ora? Iki donya mbek akhirat do awak adi, do ndi? Do akhirat. Dong mboten. Iki sing wong normal. Satu badan bekerja untuk dua tujuan. Tujuan dunia tetap saya bagiai, tujuan akhirat saya bagiai. No. Ini contoh yang kedua. Iki karena wong iki orang ngerti dunia akhirat. Orang ngerti dunia akhirat iki ya pokoke digawe dige padha, wong mlaku iki. Wong mlaku. Iki akhirate itu kosong ora ana dalane wisan. Ya medheke kene iki. Wong mati akhirate ora nemu. Karena iki gotone dintekke ning gone kene terus. Gawe teori ini wangi lera karuan aku yo anu. Supaya kowe iki nek ngrungokke iso masuk ngono maksude. Kan pada dasarnya wong kan ora ngerti lah. Akhirnya terus umume karena ora iso misahke umume terus agama mbek dunya didheke siji. Padahal terpisah itu seharusnya. Orang bentuk kowe nggo klambi. Kowe nek pas mbok nggo dadi siji karo awakmu. Nah, begitu kados. Kan lepas toh. Nah, sebenarnya badan sama pakaian itu terlepas. Tak kayak contoh ngono. Jadi aja terus toh badan mbok gawe agul-agulan karena apik larang ternyata dicopot juga. Lah agama ya ngono, agama ning donya kuwi sok ben sing gawe ngandani ning akhirat. Hasilmu kerja ning donya mau sing gawe ngandani ning donya juga gawe sebagian gawe tanggung akhirat. Cuman nek sing ning donya iki mau hasil donya mau mbok konsumsi rata-ratane dadine tai. Tapi nek iki mbok konsumsi insyaallah dadine amal. 100.000 tak lebokke nang dapure bojoku dadi tai kabeh. 100.000 tak gawe amal agama. Dadine amal.
Lah amal iki engko sing bakal kan kene. Jadi pedhotmu ning donya ning kene iki amal masih jalan, ngongkosi kowe jian. Lah nek iki beda. Iki dientek-entekke ning kene, akhirnya begitu pedhot iki ra iso nulungi akhirnya jeglong ngene iki. Niki karena sing rumite menungso belajar agama dhewe kae ngeten niki. Mula ilmu nek paham iku dibagi tiga niku sing paling rumit niku ilmu apa? Ilmu batin. Nah, telu kalau sudah ditelu lah jare wong mau dibagi telu. Nek wong dibagi telu ilmune kudu telu ra. Apa bagi telu mau apa? Ya, dibagi telu toh. Jadi wong iki dibagi telu, badan, batin, anin nafsi. Lah ilmune kudu telu. Mula badan selama iki urip ning donya iki nek dikai ilmu sak penake. Wis iso dadi babi badanmu engko. Lah sak penake yo. Supaya badan niku nganut karo Gusti Allah dikai ilmu jeneng ilmu fikih. Jadi badan iki ilmune fikih. Iki badan ilmu apa? Fikih. Terus apa? Batin. Batin mau isine apa? Ati. Ati isine apa? Ati no piro? Ada dua apa? La toi rokok dan apa yang rokok isinya? Ilmu binador, latifatul qalbi, akhlak. Lah kedua-duanya hati ini dipayungi kali fuad. Fuad ini manane hati. Maksud betul? Lah niki melahirkan apa ilmu apa mau? Binador ini melahirkan akhlak kiyah. Wes tetep. Berarti ilmu ini badan ini malu apa? Malu fikih. Terus ilmu ini batin. Berarti tahu tauhid plus akhlak. Kalau nek wong ci urip kok ora duwe ilmu tauhid, ora ilmu akhlak, berarti ora di batin wong niku. Terus badan kok ora dikai fikih dadi kebu sampean. Ana ora dadi kebu. Terus iki apa? Ilmune apa iki? Apa ilmune? Nah, ilmu tilawah apa? Apa? Hah? Ah, ya tilawah qiraah kuwi ilmune tajwid karo alat. Nah, jadi wong belajar jurumiyah, belajar alfiyah ki gawe mas-mas niki. Niki dadi ana tajwid kuwi gawe bagusi kalimah-kalimah ayat alat sing disebut nahwu shorof niku gawe mahamake kalimah-kalimah sak tujuane. Iki gawe bagusi ane nafsi. Diwakili dengan kalimat lesan. Nah, jadi ilmu lisan itu dibagi dua itu. Lisan itu dibagi kayak ngomong toh. Gen apik kalimatnya dengan alat, gen bagus ucapannya dengan tajwid. Pun, jadi rasa kakek belajar ilmu iki to hebat sampai yang duwe ilmu itu hebat. Piro berapa jumlah iki? 5, wis hebat niki. Fikih 1, tauhid akhlak 3. Tajwid alat 5, ilmu 5 iki hebat. Padahal nek baca kemuning muni piye? Bitolabil ilmi fardu halal mu'minin wal muslimin wal muslimat fadlul ilmi
sini. Ayo terus ke. Masuk sampean. Afaman syarah Allah rahmat Allah. Allahu Akbar. Nah, jadi sampeyan niki iki lho, kula niki sampeyan niki. Jadi kula panjenengan niku aslinipun nggih. Kula mikir ke sampeyan. Jada wa jada ma'arahmah. Jadi kalau kita ini akan kembali pada Allah dengan membaguskan diri dalam bentuk apapun, nggih. Niku rahmati Allah sedaya. Mula sampean takai ngaji sing karo santai ngene iki tujuane gen tak sepaneng. Ngono ya. Apa kok gen tak sepaneng keranten sing sampeyan depi niki ilmu akhirat. Ilmu akhirat niku ora gampang. Mbok niki mau tekan ndi? Tekan ndi? Bastufik ilmi kullihi ada berapa itu? Alim, nahwu, alim. Nah, mau sing wis disebut kanggo khususnya telung unsur badanmu ana pira? Nah, 5. Tapi ana sing kesebut mlebune ten pundi? Kan siji badanmu kudu kena tau apa? Fikih ra. No. Dadi sing diwundoni iki jane iki badanmu apa batinmu to? Batin ana wuduhe banyu ora. Kira-kira mentu kuwi isine werna pira? Ana kacang kolone, ana klopone, ana apa ya gelem tolo deneke klopo? Apa ya gelem apa kae mau? Parutane puhung deneke apa ora gelem. Maksud kita sebenarnya ini wujud datul insan. Betul, itu selama hayat di dunia. Itu kerjasama untuk mengabdi pada Allah. Saling melayani itu. Setelah badan melayani nafsu, melayani batin, terus kembali kita melayani Allah. Ngono. Jadi khidmatnya seperti itu. Kita misalkan gini. Jadi kita sebagai pelayan kodam. Kita sebagai pelayan. Terus melayani sapa? Nah, kita akan melayani Allah. Ini dari tubuh kita ini dengan kata-kata tadi kerjasama, ya, mereka berkumpul dan bersekongkol dalam sebuah pekerjaan. Lah niki, jadi kalau panjenengan nek ora iso nerangake sing sifat lembut-lembut kuwi karo ilmu misal, nggih, mestine wong niku ngayel keranten sing ketok rata-rata niku sebutane mek kulite. Mek kulite. Piye kae gambare piye kae? Ngene. Wis. Aku iki
maknane buah mangga. Buah mangga cek katut godhonge. Sing mbok tonton apa nih? Mendino sing mbok tonton apa sing mbok weruhi? Kulite pelem radul. Kulite, tapi sebutane pelem berarti wis kena kabeh porong. Mun makili sing ra ketok to. Sampai ra ketok. Yo daginge pelem, yo peloke pelem, yo kentosi pelem kan ra ketok. Kalimat pelem ora menungso kan semua makili semua. Tapi begitu suruh memisah kan dipisah. Mas dipangan kan dipisah. Tutunjaki kulite, era ilang kulite gerek. Daginge diarah dipangan mbek sampeyan. Terus merasa ora kanggo peloke gua ber. Padahal pelok iki calon regenerasi meneh iki pelok. Mergo pelok kuwi dadi kulite pentos. Pentos ora? Ngoten tuh. Iki tak gawe contoh nek bedah awakmu, mergo iki alam misal. Maksud mboten? Iki alam misal niki nek ora dikae ngene karo Allah kowe ora ngerti. Dikai perumpamaan karena menungso niku wis mewakili dohir, mewakili gaib. Sing abot gaib niku. Lah karena apa? Akhirnya kok ana sebutan ilmu sing kudu paham ing dalam syariat kudu ana 11 rukune. Apa iki? Nah, sing 5 iki disebut dohir, ya rukun Islam. Sing 6 disebut gaib, iki rukun iman. Jadi 11 rukun ini harus dikuasai. Nek sadar, makanya setelah ketemu kudu belajar gaib, kudu belajar dohir, ya ini tadi maksudnya wilayah Datul Insan. Contoh, ten cetha nggih. Nah, jadi nek ana wong berbuat sing dialog hati seperti wong stres guyu dhewe ngono kae. Kowe gumun ora sing ilmu iki? Tau ngerti wong stres guyu dhewe? Kowe gumun ora? Mboten sebabnya membiasa. Ning begitu deloke Jaspati kok guyu dhewe kira-kira kowe gumun ora? Aku ki ora sengaja mun metro ning Jaspati. Ya, tapi aku memang ora ngebel dhisik, itu dereng kaget lah. Ning terase, lho urung sampe tak kula nuwuni kok guyang-guyu dhewe. Stres kae, balik, Bon. Mergo sing guyang-guyu ora lazim. Nek wong stres mau lazim lho. Sebenarnya kan ilmu niku. Kenapa wong edan guyang-guyu dhewe? Lah saka wong edan kuwi kowe iso jawab saka awakmu. Guyumu kan sithik tok to mau. Sithik tok guyumu ki sithik tok ngene Pak plengeh ngene sithik tok iki. Era. Nah guyune sithik tok ngene iki. Sithik tok guyune sithik tok ngene iki. Lah sing edan guyune ngene wong edan iki. Nek guyu ngene iki nyokak ngene. Wah. Ternyata aku jawab wong edan iki saka awakku dhewe ketemu. Oh berarti dhek guyu kelangan memorine biyen kae. Sadurunge dene edan biyen yo tau pacaran kae. Terus pacare gejelungup malah diguyu. Dong ora. Jadi ilmu titan ini berasal dari tingkah harian kita. Terus dari ini psikologis, ilmu kebatinan sampai ilmu-ilmu. Niki awalnya golek makrifat yo ngene iki. Iki dilakoni kabeh liku-liku sing ngono itu ngapalke kahanan alam, ngapalke kahanan nafsiyah, lain-lain akhirnya ketemune. Lah dene mengko ditampa karek Allah dadi makrifat billah wis urusane Allah, ora urusane menungso. Mosok makrifat billah iso digawe menungso ora iso. Menungso mandegrek iki makrifat alam niku wis mandegrek niku. Dong nggih. Oh, dadi terus moro-moro nek sing guyu moro tok nyenengke.
Kayak hiburan lek mus Kamu. ngamuk mencai kuaca. Ana apa ora? Gembuan-gembuan ana apa ora? Ning tanggomu ana ora ngono? Kayak ngono iki. Jengkel kita. Nggawe deg-degan dodo. Deg-degane ning bathuk ning dodo jane. Balik meneh di dalam dadamu ki ana kelompok bersekongkol. Lah pada waktu kok deg-degane kok terus bleber ning awak terus dadi seneng kabeh dadi koyo yuk-yukan ki berarti deg-degane sebelah mana kuwi? Hah? Biasane ning alam sing khair iku biasane. Kira lu jebul ora dikira-kira anake Pak Di teko golek oleh karo nyenengke lah pokoke ya. Wah, deg-degane ora iso tak prediksi. Ki dodo koir. Cono dug malah banter ning kiwa. Apa? Jebul debt kolektor. Mas, lha kuwi kowe duwe kabeh apa ngono kuwi? Apa namanya? Itu isyarah itu dulu. Makanya kalau kita tamyiz, punya tamyizul akli, ya ketemu kabeh niki mbon kejawab. Lah mlaku nek kowe deg-degan bangsa kiwa sing jelas kok awane wedi mawon ra. Ki ana apa iki? Ana apa? Kowe cepet wundu sila kupeng. Cepet wundu sila kupeng mbok ngaji mbok wirid terus cepet takoni kuwi. Maksud. Tapi nek deg-degane awake seneng. Hah? Cepet wudhu ning arep lawang. Ya to sing teko sapa ora? Nah, kuwi solusi jenenge ra? Solusi. Lah kowe ngadepi apa wae nek wis ngerti tingkah badanmu, ya insyaallah aman. Wis, berarti ana dialog hati bisa menjawab nggih. Iki meh ngaji barang wis sono tunggali meneh ngono lah. Biasane sapa ngono kuwi? Nah, minimal kowe kenal piro nafsu paling ra. Sing mbok kenal ki sing bendina praktek ki kenal lo. Apalno. Imun, Alawama. Laimun, takaburol. Lah kuwi apalno. Tingkah itu yang bagus. Nah. Jadi nek kowe iso ngapalke. Aku nang ndelok wong kok tiap hari koyo iki selama aku kok jagong ning kene angger muni beduk asar kok liwat ning kene oh jebul ning masjid. Aku ngerti wong kok mendino kok oh jebul ning masjid. Lah kuwi kan apalah. Maksud. Jadi apalah. Kowe yo ngono ning awakmu diapalke dhewe. Jadi waktu kowe iso mbedake nafsu elek nafsu apik terus kowe iso tare nekannya itu dengan cara berlindung pada Allah, surat loro mau gawono gawe alat kowe berlindung tenan. Karena falak wa anas ki wis lengkap kuwi. Ya. Saka serangan minal jinati wa nas sing sipate zahir maupun gaib niku sudah bisa diatasi semua. Sampai tekan bab masalah nyun sewu. Sampai itu bisa ketemu semua ini kita sudah dijelaskan kemarin bahwa ini termasuk ilmu-ilmu yang dadine apa mau? Tanafur, terus Gorbatun, terus Takkid, terus lah yang dimasukkan dalam surat Falak Anas itu ini, ilmunya ini. Min sari nafasati, apa manane? Wong sing ameh nyantet lagi nggih mbundeli sandete. Nek cara santet tenung kowe tau krungu ya ana ya. Ki ana tenan Pak ilmu kuwi. Ana. Lah, ilmu sing apa jeneng ngono iki, Pak? Aja mbok sinaoni kuwi. Iki tak apa iki? Wingi kan tak terangke sing kudu mbok sinaoni sing
Sing fasih. Isine fasih cetha syariate, cetha torikote, cetha hakikate. Lah iku jeneng fasih. Wih, nek iki rasa. Lah iki mau ternyata nama-nama jalan di dalam dadamu. Jalan kampung Alam Syar. Ngono Masya Allah. Jadi nek ngene iki wis do kupeng ngene wis kupengan iki. Kupengan apa karo piye? Kapan bare ya? Kapan rampungnya ngono? Jam 3 cek suwi ngono. Aku wis ra krasano. Berarti saat iki Alam Syarmu menang apa kalah saat iki? Kalah. Begitu kok rampung ngaji, dendam genti dene no tetengke kowe. Ora. Iki titenano saka titenano wis. Nah, ngono. Nek kowe iso niteni ngono, berarti cara berdialog dalam hati kowe iso. Jadi wong stres kayak dialognya dengan dirinya sendiri. Iso guyu dhewe, iso mendelik dhewe, iso ngomong dhewe iki dialog hati itu. Dan memori nas ini penuh dengan syad. Apa artinya? Abnormal. Terus nyulayani agat. Makanya ini jangan sampai kamu memiliki. Tapi kadang tidak ngomong mbek wong liya nyambung ora kadang. Nyambung, kadang ora, ya. Iki kok guyu dhewe napa Han? Sapa sing guyu? Ya ngono. Jawor niku ya disekolahke 7 tahun niku. Niku ne minta jiwa. Ya, peminta jiwa ora nambani minta jiwa ya. Gung rumati tok. Nah, jadi kalau Dewi alhamdulillah terus iki mau wis disebutake terus sing iki sing papat iki sing mbok goleki apa sing plus apa syariate piye lah iki goleki ya goleki isine apa iki mau diling-eling 11 rukun apa 5 rukun Islam 6 rukun iman iki syariat. Nah, otomatis ini ilmu fikih semua ini. Fikih sholat, fikih hukum, fikih penurun iki. Nah, terus ditambah meneh nomor loro apa? Thariqat apa? Thariqatmu apa? Apa? Thariqatipun kula iya kana na'budu wa iya kana nasta'in. Mursyidnya sinten? Ada jawab gue. Sapa sing mulang gue? Iki pamane wong gunung kono lho, wong gunung sing ra duwe bala. Ya. Wong primitif ora duwe masyarakat, tapi iman maring Allah. Terus apa kenal mursyid? Lah niki akhirnya kita memahami Islam sampai seperti itu. Rahmatan lil alamin itu. Jadi jangan hanya mempelajari Islam yang wis kumpul ning masyarakat umum, anune malah go gawe padu ge debat kok Islam kok. Justru ning ngene kaum-kaum sing adu-adon niku sampean saged mriko malah bejo niku. Ning kepentingane ning agama, ora kepentingan gawe lain-lain insyaallah. Terus hakikate apa? Aja dibahas. Terus makrifate ora usah disebutake nggih. Ora usah disebutake. Jadi insyaallah iki sing paseh kudu mbok goleki. Sing paseh kudu mbok goleki iki. Iki tinggal lho. Pun teto. Tak tambahi siji sing iso nyemangati kowe. Nah iki lho. Titik ke 5. Nggih bener. Kelompok taat di alam khair wis ketemu mau
kelompok syad di alam syar. Lah, jadi misalkan kowe kok sinau kok angel. Ya sabar itu mesti nuruti. Nggih. Lah, ayo Mbak Mutmainah. Ya. Ayo Mbak Mardiah, ayo Kang Rodia, Mbak Kang wis karemu wis kok. Kok awane kok angel menibadah. Anake nakal, bojone nakal, biasanya sing wedok sering lus dodo, sing dilus dodo ndi? Ya sakarepe pemain melu-melu. Ya. Malah kok nang ora karuan, pakane malah kaya ngono, nuturi gak genah. Sabar ya Allah. Berarti sing kok sabar sing ndi? Sing kiwa. La ilaha illallah kalimat Allah ki bagus. Kenapa digua ngiwa? Sing kiwa karena ge nyadarke sing iki. Sadar ya sabar ya mutmainah wis anteng sing alwama iki. Ora mbok kenek-keneki dhek brontak. Labrako mending ngono ya. Itu labrako gak kepentung ngono lho. Nah, dadi mesti dilus-lus sabar. Niki, jadi wong kuno mbiyen kok tak maknani dengan isarohnya kok masuk sebenarnya. Nek ora ngerti kalimat-kalimat. Oh no. Nah, terus masuk ning ngene titik kelima ini kelompok titik ke-6 ada pengawas di Pulung Hati namanya Supiah Kamilah. Masya Allah. Iki nek iso menjiwai wah ilmu batin hebat, Kang. Memang perlu diolah. Wong sego ki wis mateng gerek mbadhok kok ya kepengin dadekke sego kuning ngono ya. Go goreng. Wis enak go goreng ngono tambahi meneh. Babat isu. Iki apa? Hah? Hati. Ya wis pokoke ngikuti cah nom wae. Hati. Mohon rangga apa nomor 6? Ada pengawas di Pulung. Hati ki jane ning dodo gedhi apa cilik to? Sing paling gedhe ornamen tubuh apa paling gedhe? Jantung paru-paru. Iya ngumpet toh. Nah, tapi karena iki ning bahasa agama iki hati itu disebut sebagai penyimpanan barang yang gaib, maka hati itu harus muncul. Nah, ternyata hati iki umpamane iki niki pulung ati ngerti tengah-tengah. Nah, bagian sing kiwa iki melu alam syar, isine kayak mau ngerti. Yang tengah alam air. Lah di sini ada Kamilah Supiah, ya. Jadi Kang Kamilah, Kamilah. Niki Mbak Sopiah. Jadi apa makna Sopiah? Resik. Makna Kamilah? Sempurna. Makanya jangan menuduh barang yang syar itu jelek terus. Hah? Gue nek kowe tak duduke setan kok malah njaluk manggon ning neraka napa ya? Jawabane mergo nantang Allah ora gelem dene yo ana. Apa sebabnya? Aku wis tau ngrasake swarga, malah mending ngono. Dadi dene ning neraka mergo tau ngrasake swarga. Lah ki malah sing tau ngrasake neraka men swarga. Dong ora. Lah dadi Kamilah iki kok ngono kuwi jawabe. Mula kalimah Kamilah iki nek cara kasare ngomong kuwi satpam. Satpam dari apa?
di antara dua penghuni kampung itu. Jadi kegiatan Sardenen Weruh, Koir Weruh. Lah cuman bedane ada satpam yang berhenti di pos, berhenti di tempat, ada yang keliling. Ning sayange keliling iki nakal iki. Ning kampung kene rak gelem ngelilingi mergo becek. Sing dikelilingi kene terus. Iki sapa? Iki 4 tentara yang pernah saya suruh nyari. Siapa itu? Sobrun, Kolsun, Sotkun, Sukrun. Ngono. Papat kuwi Kang Kolis, Kang Sabar, Kang Sodik, Kang Syukur. Kuwi dia keliling badanmu. Nek kowe durung duwe papat iki berarti ora ono sing ngelilingi kampungmu. Aman. Ora aman. Mengelilingi piye mau anggotane ora ono. Tapi sing maaf di sini, yang berhenti di sini, yang tadi disebut mandek ning pos, itu semua orang punya. Semua orang punya. Karena dia hanya sebagai pengawas. Ora beda kaya Raqib Atid, malaikat loro kuwi kabeh wong duwe. Ning nek wong sing ora beriman maring Allah, Raqib Atipe santai apa keplungsung? Santai, rasa dipantau. Nah, sing dipantau wong Islam dene ngayo nganu, melu sibuk. Ngono. Lah dadi Raqib Atid ki sak njebone badan, namun nek Kamila Sophia di dalam badan. Allah ki adil tenan ae enak tenan ae urutan mau. Lah cuman kowe saiki tak ajak golek papat iki dul. Mergo papat iku digolek, ora iso teko dhewe. Sabar endi ya sabar ya. Anak sabar Islam ning Sulawesi. Anak sabare Faisal dodol bakso. Sabar sing dimaksud nek kene iku ora menungso. Maksud sifat inayah. Jadi sabar di sini itu sifat inayah. Nek wong wis duwe sabar saking Allah, maknane duwe inayah saking Allah. Ditulungi kali Allah. Lah niku papat niku digolek sing tenanan, gengko iso ketemu, insyaallah terus kowe engko iso jinglak-jinglak iso ketemu karo awakmu. Jadi pada waktu kowe mengetahui ilmu iki terus kudu sadar 24 jam saya lebih dikuasai oleh nafsu syar apa saya dikuasai oleh nafsu qair. Dalam 24 jam bisa niteni dewi. Nah dalam 24 jam saya sudah dikuasai banyak ilmu khair, berarti insya Allah kowe wis iso ibadah aman. Tapi nek kowe dalam 24 jam kok banyak dikuasai ilmu apa mau? Alam syar, ya berarti kowe mulai kemerungsung kacau. Gimana kon ibadah? Lah kon mangane ora tenang apa meneh kon ibadah? Maksud iki kabeh iso ya. Dadi ku mulai niteni ya 24 jam mek mulai saka tangi turu ya monggo, mulai saka awan iki ya monggo, pokoke 24 jam titenano. Selama 24 jam hidup saya ini banyak dikuasai yang syar apa yang khair. Nek banyak dikuasai yang khair kowe sadar ibaratnya wis ora mlebu ning wilayah anu haram. Apa ta? Hukum wingi 5 wae. Wajib. Sunah, makruh, mubah, haram. Nah, nek kira-kira 24 jam kamu bagi dengan rumus ini, ternyata kamu sudah bisa meninggalkan ini yang 24 jam itu sudah bagus. Tapi makruh sama haram masih masuk. Nek wajibnya man saupil tok to.
Salat tak gawe suwi 5 menit, ping 5 piro? Kur 20 menit, ya ora? Wajib 20 menit dalam 24 jam. Lah sing 23 jam tambah 35 menit kaya apa? Ora? Alhamdulillah iki memang tak paksa kaya ngopo gur duweni 20 menit tok langsung ngeyel kowe. Aku tak golek sunah lah, sunahe sing diakehi. Mergo iki jek ono nilai pahala. Begitu makruh mbek apa? Menang. Nggih, mbek mubah menang. Lah niki ora ana ganjarane. Tapi justru iki banyak dikelola, dikonsumsi oleh umum. Tapi cek bejone ora nyedak iki. Maksud ora? Lah ngono, cek bejo. Tapi lebih bagus nek Kanjeng Nabi gur niki tok. Wajib sunah karo menang, makruh ditinggal. Nah, sampean makruh kan malah digede-gede kira. Kan rak dosa ya, memang rak dosa lah niku. Cuman awak ngelingke innal insana lafi khusr. Wal asri innal insana lafi khusr. Kuwi makruh ndak masalah, tapi kowe rugi dhewe sok bene dul. Jatahe urip ge golek celengan sangu sok bene kono, malah ora gawe golek celengan malah gawe onglang-onglang. Sidone ora disangu kowe. Bise wis teko. Bise wis teko. Tulisane bis niku ora Lorena, ora Karina, ora Kramajati. Ning tulisane bis la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bane bis ora bunder kaya Karina kae. Bane bis. Iki tipikal krendho sampeyan. Lah tiwasangune ora digoleki, bisi wis teko. Ana ora? Menyesal di depan atau di belakang. Nah, tekan kuburan njaluk tangi meneh, njaluk di ngapura. Iso apa ora? Ora dituruti Mbak Allah. Pun cetha nggih. Buntul, muga-muga mawon amalan iki iso ngancani sampeyan tak duwe sithik ya. Dadi kowe mesti mulai diling-eling wis tekan titik piro iki? 6. Apa tadi menerangke? Ada pengawas dipulungati Kamila Supia. Ibarat satpam dia di tempat saja duwe pos. Tapi sing papat mau muter-muter ning nyatane kowe durung duwe. Dadi kampungmu ora aman. Lah saiki permu gede ta? Golek papat mau dhisik piye carane? Bolo papat ditekake seimbang. Bolo papat 5 panjer. Apa ruh. Nah, tapi nek sing ngomong bolo papat 5 panjer ki werna-werna ora salah. Kulit daging getih balung nyawa ya iso sing bolo papat 5 panjer. Terus iki sahabat 4 ya. 5 Kanjeng Nabi ya iso. Wong ora duwe pakem kok. Terus ana kakang kawah di hari-hari ya ora apa-apa. Maksud sapa semenyeneni. Nah, jadi kowe sing tak maksud sedulur papat 5 panjeri mau sabar suburmu. Ya, syukurmu kuwi kumpul dadi siji. Kuwi sing bakal iso nyedak Allah. Jadi ternyata sing iso nyedak Allah niku wau. Nah, niki disebutake ning gone apa jenengane? Rotib sunan. Nggih. Muga-muga sampean kejawab saka niki nek sampean nggawa niki tak ju sampai rampung ora apa-apa wis. Ketoke sakmene jebule ilmune waki nek sono nerangke. Wah, aku tuwas rak njaluk kae. Njaluk kancamu dikopi meneh. Iki karo majalah Liberty larang ndi iki? Nah, karo komik larang ndi? Jebul iki ana ilmune kaya ana ilmune. Ngono dul. Dadi mula agama ki sithik regane ora do gelem kuat tuku. Larang regane. Tuku malah nggih tumbuk-tumbukan. Dadi niki insyaallah mun cetha muga-muga kula panjenengan iso ketekan bolo papat mau nggih. Nah, ngono dadi iki terus
Sesuk kira-kira sido syukuran ora Jawor. Setiap limamu haram. Ya diawali dari kemarin halal bihalal, terus ada tahunan, tapi dengan syarat atau mau mun saking senengnya malah cekrek terus yang malah jadinya malah ya sekarang orang ngerti ya pas dia senengnya ya weh. Tapi insya Allah nyandak ya iso ya muga-muga ya apa meneh iki anyar meneh omun iki anyar omun wis ngono terutama ya sing do ngaji rene kuwi nyemangati wong iki supir hakmu kabeh nggih cuman kula panjenengan karena kula sak gelem nyampeake insya Allah gen kandel awakmu nek iso ora trimo dikandilke tok nek iso dipraktekke nggih niki kula kalih panjenengan nyuwun kalih Allah muga-muga perkara papat iku di dugekke terus iso mlaku-mlaku ning rahmate Allah bareng sampai akhirnya kowe iso do ngerjake awabin mendino. Awabin maknane bali maring Gusti Allah. Sabar kuwi ana Allah.